Edisi pengen gawe lemet guys. Kie pertama-tamane inyong beti ketelane di ngarahna nang bapane inyong guys nang kebon. Kie iki nanggone mamake inyong tak beti sisan. Penengko nang omah ora repot guys. Angel guys, jen suwe orang beti ketela malahane gutil ora dadi kia kapriwe guys. Masa wong tani beti ketela ora jegos. Singkat cerita bae wis rampung ngene beti wis tak kumbal lanjut tak parut, tapi marute karo mesin guys. Lah ya ben cepet guys, nimbang gasrak kusruk gutil ora rampung-rampung kan blegidik. Lanjut ki kerambile juga tak parut guys. Suki kerambil ben gurih-gurih enyoy. Ki ngone marut nang ngone mama ki juga guys. Singkat cerita bayu cukup wis bali nang omah ki wis tok kadon, wis tok sogi uya, tok sogi gula, wis tok kuwek-kuwek, wis tok kula-kula, wis tok arana godhong. Lanjut tak bunteli ki guys. Tak bunteline ya sing cilik-cilik ben nggone mangan nang ora blegidik ya guys. Toson aku kusen ki. Mengko kan dadi garing ngukus nek wis rampung guys. Rasa-rasane suwe banget ora mangan lemet kuwi jen cokan ngiler dewek guys. Tapi ya nek arep gawe pancen kadang awang-awangen. Pengine ngeplok ning ya sapa sing arep gawe kena guys. Nek ora mangkat dewek iya guys. Singkat cerita baik wis mateng guys, mau kelalen nggone ngesugone ora tek record lah wong anu kelalen ya kepriwe maneh. Alhamdulillah lemete nyong mateng.